Tapi mana? Nyapa iso ngeseng koyo ngono tangi turu. Lah kok ra iso ngelumpuk koyo ngono. Nyapa? Aku tak rabi meneh oleh ora, Dik. Rabi meneh? Iya, rabi meneh. Oleh kok. Beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isa to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya, kan kowe ana sing ngewaki isa-isa. Kan bebanmu ya enteng tadi ya. Oh bener. Wis kapan ya? Ya yen iso minggu ngarep. Ya. Karo sapa wis karo sapa? Karo rondo kidul desa. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah catering-e, Dik. Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus ya. Lah terus sapa wae sing diundang monggo? Kanca-kancaku bareng iya to ya. Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok enak sholat jenazah karo batu nisan bareng gua apa? Tinggi ngubur kowe. Heeh ta, kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan tepak tenan manuk cilik ape aneh-aneh kowe ya. Meneng. Dadak diomongke, sing nonton akeh. Wes moh aku ngomong kowe. Aku wis mumet mikir purel aku tul. Cangkemmu lendut kok panggah purel ae. Sidamu ora mulih-mulih no. Lah mau kan mulai aku mulai neng di omah wis kan duwe kok. Lah omah sing sak bendino mbok nggoni iki? Lah kae omah ki asline wis tak dol. Kanggo ngopeni purel kuwi mau. Ya kuwi lho oleh-oleh wong sing senengane ngopeni purel. Waneng solusi malah ngopo. Betul mumet aku. Balik orang kelahimu tak buat lapar weh. Iya, sedelok meneh engko tak bali, delok engkas. Jane ngerti udan ora? Makan tisu dolan ra butuh balik kowe ndek omah ora? Iya, wong ya isih udan, kene ya reti udan ngono kok ya. Balik karepmu ra balik karepmu. Balik to, ben terang dhisik, tak ngeyop sik. Aja nesu-nesu wae, engko ndak ilang asune, ayune. Monggo njal tukok ke apa kowe engko, yen aku balik. Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Ya wis beneran, ditku malah wutuh. No.